Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining Bos. Ki aku arep anu cah. Nyekar anak lanang. Niliki anak lanang cah. Ki arep tuku kembang dhisik terus langsung cus neng kuburan. Kita beli bunga dulu. Aku biasanya nek tuku kembang ini neng taman kota cah, tapi ki berhubung apa iki waktune mepet, engko yo awan enek acara. Akhirnya aku arep tuku ning kene ning sebelah handeng SD kono enek wong bakul apa wi jenenge? Bakul kembang. Jadi mau kan Jumat apa jog iki enek iki malam Jumat lagi nek gak salah. Wi dhek wis bakul. Kita meluncur lagi nek ancer-ancere nek arep nang warungku Cah Kerdu kono jembatan. Lagi aku arep rene tuku kembang. Kae Cah kembange Cah. Tak beli kembang di sini Cah. Tak beli kembang Cah. Ke pasar Cah. Ke pokoke nek peteng no seru ame ning kene iki. Nek sering. 10.000. Nggih. Kilaran Rajang Cah. Rajang Pandan. Bu iki bojone sosis Cah sing neng nggo telagan ki lho. Tapi saiki nek jualan ning kene nek bengi. Iki. Sosis nek nggawa beyo gak umum nek nggawa. Kadang sampai bek melep-melep. Katanya masih iki paketku. Kita lihat sih Cah. Tenan Cah paketku Cah. Iki aku promo Cah. Jadi sabun sayang 5.000-an ke. Isi 6 wi cuma 15.000 separuh harga. Biasanya kan 30.000 kan, 5.000-an kan nek 6 30. Tapi promo cuma separuh harga. Kita meluncur ke kuburan coy. Niliki anak lanang Cah, ndek ben jane ndek ben ki bar biasane tirone ki bareng pas aku anu ngono ki lho, pas aku apa ki jenenge ngarani sedekah iki lho, biasane aku ning gone Mas Doyok iki lho. Biasane aku mesti bareng kuwi karo nyekar lah ndek ben berhubung apa iki ketra apa ya gak suwi Bu akhirnya gak iso nyekar. Lagi kober nyekar sok ben nek wis geblake naik kita nyekar lagi. Iki andeke pom Cah. Di nyekare ning kene. Go. Assalamualaikum, assalamualaikum. Wah, akeh wong nyekar Cah lho. Kembange isine kembang tok. Soalnya apa ndek iki malam jemaah legi. Lah iki wis melu jemaah legine lah. Iki makane aku gak sempet tuku neng
Taman kota biasanya aku mawar tok Cah, biasanya mawar tok full sak kresek ngene iki. Full mawar tok. Aku nek tuku ning taman kota, tapi berhubung iki mau mepet jame ya to. Jame mau mepet akhirnya apa iki gak iso tuku rono. Ngono lho. Lah ngono nek wis kliwat jam 12 yo wis ora jemah. Jadi hitungan Jawa ki nek wis kliwat jam 12 wis melu dina Setu. Tak resiki sik, Cah. Iki mbiyen cilik Cah tak tandur dienggo yup-yup ben digawe yup-yup kakak. Namanya kakak Zeril Cah. Lagi mbiyen meninggalnya di dalam kandungannya mama. Jadi usia kandungan 8 bulan. Dia cowok, bobotnya 1,6 kg. Sekarang dia paling sekolah, dia kuliah Cah. Jadi kakak Sisi kuliah. Yo iki besok sing nulungi aku yo iki. Sing ndongakne aku rezekiku. Pokoke intine kelancarane uripku yo iki, aku njaluk dongaku ning anakku yo ora njaluk donga tapi njaluk pangestu jenenge. Njaluk donga restu. Nek iki ngene Mbah Nang Cah. Kita berdoa dulu. Khususan ilaruhi arfiasta Zeril Marvinendra Al-Fatihah. Mama datang kakak. Kamu sedang kuliah ya? Sekolah yang pinter yo. Biar dapat juara. Nanti kalau sudah pintar mau jadi apa? Doain rezeki ini mamah lancar ya Dik ya. Doain satu keluarga supaya selalu sehat. Pokoknya semua usaha lancar, amin amin ya rabbal alamin. Kun fayakun kun fayakun kun fayakun kun fayakun kun fayakun kun fayakun kun fayakun. Nah ini Mbah Mah, Mbah Kasiran sama doe di sana sama Powar. Khususon ilaruhi Mbah Mah, Mbah Nang Kasiran, Dok ya temi, Powar sini Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iya kan. Nang dongakne rezekine putumu lancar yo Nang. Sehat, bagas, waras, eling, kuat, selamat. Pokoknya usaha apa ae lancar, rezekine banter. Iki karek sing ning kono Sa. Dok ya temi karo aduh. Powar sini. Ini dia. Bisa apa nyekar? Tidak enak sih nyekar Cah, tapi kok tapi kok nange gak disekar. Ketoke anu bojone Powar ketoke. Soale nek mbok positoke mesti nange ya disekarke mau nange cek garing. Dongakne rezekine ponakanmu lancar ya, Poh ya. Sehat.
nunggoni anak sampai putu besok panjang umur. Pokoknya dengakno. Pamitan karo anak lanang cah. Yo kita pamitan sama anak lanang. Lho anak lanang. Jadi tak ben ngiyupi cah ben mayungi. Makane tak weni ngono kuwe. Biyen ki cilik malah gede. Doain rezekine mama lancar ya Le ya. Besok nek mama punya rezeki diselameti ngirim yo. Semoga bisa ngirim kakak Zerel. Amin. Kita pulang cah. Mama pulang dulu ya kak ya. Dadah. Pulang cah. Soalnya jam 10 acara pertemuan PKH lho. PKH. Mamaku kan gak iso hadir. Lah kon mewakili aku. Dungakne ya cah, aku kan kemarin wis disurvei yo ning PKH. Dungakne aku lolos. Jadi kena digawe bantu-bantu cah. Bantu-bantu biaya bocah sekolah lho. Ki anu cah. Iso ning kono. Apa jenenge? Iku lho anak. Iso ning iki lho. Kita cus pulang cah, cus pulang. Nah, jadi kita pulang cah. Buat kalian sing pernah bojone keguguran, entah cek berwujud berwujud darah, cek entah berwujud apa cah, sing penting aja lali di rumah. Masih darah. Barang sekecil apapun dia malati cah. Soalnya apa? Dia itu calon manusia. Calon bayi. Ngono lho. Jadi aja sampai disepelekno. Nek iso di rumah sing apik, lha kuwi bakal besok sing nulung. Besok nulung awakmu cah. Jadi aku kan anakku wis wujud bayek. Kuwi mbiyen metu ora di dusi cah. Dadi sik berupa berdarah ngono kae. Langsung dikafani, terus langsung disucikan, diwedaki. Wis pokoke layake bayek ngono kae. Jaran. Terus akhirnya langsung langsung dikubur ngono. Jadi iki sebuah nasihat ya cah. Garek percaya apa ora, tapi nyatane yo enek. Wong nek ngarani wong Jawa meskram. Kuwi tahu meskram cah. Lah ora di rumah, diguak ning peceren. Maksudnya dalam cek bentuk darah ngono lho. Nah, terus akhirnya cah. Selang beberapa puluh tahun kan wonge wis tuwek. Ya wis tuwek tapi gumtek banget. Wonge lara cah. Lara ki angger-angger ndeleming. Terus angger-angger ya wis mbuh sembuh kalir ngono diucap karo lara gak mari-mari lah, terus ditakokne ning Mbah Yai, ning wong pinter iki jawabane padha, Mbah Yai barang iki ya padha. Jarene kowe pernah buat barang ora ning peceren. Terus dhek urung mikir ketekan ngono, lah terus diomongi, "Kowe mbiyen tau meskram ora?" Akhire tau. Ya kuwi anakmu ki njaluk di rumah ngono. Ya mari ngono cah.
diniati karo Mbah Yai wi niati dikokon Mbah Yai wi lho. Diniati. Terus dicipuk ora ketang lemah sing saka kono kuwi. Akhire dipendhem yo wis wonge mari. Mulai ngrabuk cah. Dikancing mumbuh karo make. Dhuwur kita tan ya. Udah jadi ngono wis ta. Aku yo tak selamati sampai bar dadi yo wis kaya wong gak enek pada umumnya ngono ya. 3 dinonan, 7 dinonan, 40, 100 sampai bar. Gum. Gek mau tak WA nggih status. Tak selamati sampai bar sitok-sitok cah. Kadang yo enek wong sing dislamati dadi pisan, diracuk dadi di apa nek ngarani ngono didadekno sitok pisan tok kuwi lho. Nek aku gak cah, aku tak ya wis padha wong pada umumnya ngono. Sitok sampai bar sampai 1000-ne ya pendak pisan ndak pindho ya 1000-ne. Terus sing pas brekewi ya dik brokoi pisan sampai setahune. Jadi pokoke ya wis ngono kuwi. Iki cara mono nasihat cah. Jadi arep dik nggo monggo gak dienggo monggo pokoke sekecil apapun nek bareng ngono kuwi aja disepelekno. Di rumah yo dikafani. Ya Mas yo nek cara mono ya cara cebloke ning pembalut. Yo dikubur ning sak pembalute kuwi dikafani terus dipendhem. Nek iso diweni jeneng lanang. Gak. Untuk vlog kali ini apa yo cukup sekian kok kapan besok gitu aku arep munggah ning Ronan cah. Aku wis diinfo kancaku jagonge wayah panen. Yo ora panen ding maksudnya wis kena dibakar, wis kena dipangan, wis kena digodhog lah kon rono. Tapi insyaallah. Jadi tak tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.